sapise Joko bereki budal teko omah ngupadi wong tuane. Ayo aja pedhot, ayo munggah nang pesanggrahan didongak-dongakno. Muga-muga slamet aja ana alang apa-apa. Pancen gak kenek diselak. Yo. Kabeh para kawula sak Surabaya. Sopo sing gak ngerti pawongan sing bagus kaya seneng rasane atiku kesuwur kondang kaloko mula ora ana loro telu wong bagus satriya kaya aku ngene iki ya iki sing jenenge Raden Mas Sawo Rono. Nanging dadi putra Nalendra ana ing katemenggungan Surabaya ora enak kepenak. Wiwit cilik nganti tumekaning gedhe aku kudu nyinau ngelmu kawruhing urip sak perlune. Besok iso ngganteni palungguhane wong tuaku lanang ya tumenggung Jeng Rono. Iya. Muga-muga ae bisa kasembadan oleh berkah Gusti. Apa sing dadi kekarepanku bisa kasembadan. Lho kae sapa kae playuman? Lho Kang Mas. Saderenge ngaturaken bukti kula minangka adik kalian panjenengan Mas. Dimas Sawungsa. Nggih, kula Kang. Yo tak tampa. Kok keplayu-playu? Nggih Pak kapunten. Kang Mas pun pirsa kiambak napa kelangenan kula senengan kula kan nggih sawung niki. Rene saking enake kula ten mriku kula nganti ngapunten lho, kula supe wonten derekaken Kang Mas ten mriki niki wau. Awakmu aja lali. Iki dina awak dhewe diutus Kanjeng Rama. Nggih, nggih Kang Mas. Bareng-bareng karo prajurit jaga ana ing parigala. Lah kok iki nggo apa nggo pitik lho jago koyo ngene. Lah ngeten niki kan kula nek mboten kalih niki niku mboten sekeca ten pundi mawon Kang Mas. Dadi wis klangenanmu. Nggih, niki pun kula seneng nek ten pundi-pundi kula kedah beto niki sapa ngerti mangke ten dalan napa ten pundi panggih musuh damel niki kangge niki. Aku pancen ngerti. Nah awakmu pancene seneng ningoni jago. Ya gak apa-apa. Ning kudu eling. Iki dina katemenggungan Surabaya. Nggih Kang Mas. Ana parigawe. Ana babakan sing perlu dirembug tok sapa ae ora bisa mangerteni. Mula diblabar janur paribasan wong sing teko njaba ora iso mlebu, sing teko njero ora iso mlebu. Dados dawuhe Kanjeng Rama
sinten mawon sing badhe mlebet wonten Katemunggan Surabaya kedah balik semanten ugi yang wonten lebeting Katemunggan mboten keparengan medal ngoten Kang Mas. Iku bener. Ngestakaken Mas. Mula ayo sawet goeng gati, hati-hati lan mawas diri. Ngoten Kang Mas. Bek menawa ana sapa pawongan sing liwat ora diparengake mlebu ana ing Katemunggan. Kula dherekaken Surabaya. Lho kae sapa kae? Mandek. Pawongan sing mandek dhisik. Wis. Iki putra Nalendra lho. Anggepmu iki centelane klambi ngono ta? Iki kek gua. Lah ngene mu centelo kene. Lah kok ge nyogok. Wis, ge nyogok piye? Kene geng. Ngene iki ateges mandek aja bacut. Oh, gawe. Karo pawongan sing karo wedi. Aku melu takon. Apa aranmu? Aku Joko Brek. Joko Brek. Bocah tekon ndi? Aku di Dandonowati. Alor, dokare 200, Go. Yo. Ora kepengin tepung sapa aku? Lah, riko sapa, Go? Yo. Nek pancen awakmu bocah teko desa kesa-kesa, ora mokal nek awakmu ora tepung karo aku. Joko Brek. Go. Rungokno kupingmu. Nek ana pawongan sing ganteng kaya ngene iki, gagah pideksa. Ya. Ya. Minangka ganjele cagake Surabaya ora ana siji loro Sawung Rono. Oh, Sawung Rono. Lah iku sapa kok? Ontak kok. Rungokno kupingmu. Nek enek pawongan sing sandang penganggone sarwa mencorong ngene iki, ya putra Katemunggan Surabaya, Sawung Sari. Oh, gono bare gori. Riko rong corong. Bakul ngogas, Go. Lah jare rong corong e. Lah iki sanang penganggoku iki mencorong kok corong. Aku ate mlebu nang ngene Rabaya, Go. Kate nanti? Ate nang Rabaya. Rabaya. Heeh. Rabaya iki opo to, Dimas? Oh menawi karepe Kang Mas. Oh, Surabaya. Pengancen bocah desa ya kaya ngene. Rabaya iku Surabaya. Bener contongmu. Surabaya. Sak perlu Aku ate golek sipak reang. Sipak. Golek sipak. Dimas. Menawi sun menika karepe menawi cara Katemunggan nggih. Kakung. Oh, doleki Sudarmo Kakung. Oh, golek sipak Wak Darmo. Wis Sipak. lah iya Sudarmo Kakung. Aku ki golek sipak, ora golek Wak Darmo bakul kangkung. Ya apa sih arek iki? Sipak bapak wong tuamu, wong tua lanang. Heeh. Golek sipak. Oh, golek Wak Darmo bakul kangkung. Nek goleki wong tuamu ning Surabaya, Heeh. mesti kangelan jenenge sapa? Sipak reang jenenge Bedenggung Jambirono. Alah, bedenggung maneh. Ya apa Dimas? Bedenggung iki tumenggung. Bedenggung iku tumenggung. Deh. Ya iku meng bener. Kok bener-bener Bedenggung. temenggung. Bedenggung. Tumenggung. Bedenggung. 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 Mlebu Surabaya ka oleh. Wah, aku golek sipak ora oleh yo. Ngertenono iki dina Surabaya ana parigawe gedhe. Di Blabar Janur sok sapa ae
sing kepengin mlebu ana ing kutha Surabaya tak perune balik. Aku tak mlebu kowe kono, aku tak mlebu. Mandek. Mlebu golek sipa ora oleh. Lare menika mboten sami. Dong iki. Menawi mangke jadi menika saged menang untuk kalangan publik. Dene ngantos kawan kali niki. Nggih bisa to kan kan. Nggih ngoten mboten Mas. Arep pulun. Nggih. Dolan. Ning syaratnya niku lho kan. Nggih, nggih. Kono. Yo. Awakmu tak oleh mlebu ana ing Katemenggungan Surabaya. Heeh. Ning ana syarat-syarat. Syarat apa kono? Aku ketok nek awakmu nggawa pitik. Iki pitik reang kok. Kamangka adikku yo ndi. Mula nek awakmu kepengin mlebu ana ing Katemenggungan Surabaya, oleh nek pitikmu diadu karo pitike adikku iso menang. Nanging ing ora iso menang tak ketok belum. Kono. Aku oleh mlebu nang Rabaya. Pitikku didu karo pitik adik Riko. Nek pitikku kalah, aku diketok gulurean. Lho, lah gak iso raup. Lho, ya urusanmu nek gak iso raup. Aku nek diketok gulurean gak iso raup. Lah nek pitik adik Riko sing kalah, Tak keparengake mlebu ana ing Katemenggungan Surabaya. adikmu ya tak ketok gulune. Terus lancang. Lah, gono barek gori. Ya, nek anjen Riko ngarepno adu pitikku, ya tak turuti. Tapi nek pitikku sing menang, aku kudu diolehi mlebu nang Rabaya. Nek pitik Riko sing kalah, tak kepuki dhewe Riko. Wani berarti. Wani. Ayo. Ayo Dimas. Kudu menang Dimas. Ayo. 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 Lho kok nakalan kono? Nakalan sing kaya ya apa karepmu? Pitikku sing menang. Gom mlayu mbak adekmu kok. Pitikmu menang. Ya, Takoni. Pitikku kalah. ya. Iku kanggone wong Lidadonowati nek menang mestine menang, tapi nek kanggone wong Surabaya nek pitike kalah mula kudu bobok antarane awakmu kalah. Wis. Ayo. Sak pira jajal. Wong desa kesake kaya awak. Wes. Jangkrik. Atos tangane wong desa. Atot. Panganane teloe. Ayo. Ya wani ora? Kalah karo telo. Hah? Ya ayo. Ayo, jotos sing ndi? Ora apa-apa. Tukaran kok ilik icik lho. Wong desa e. Tangane pasar atos wae. Ayo.
Kewani. Iki ngedepi wong gendeng kaya ngene is gak mokal aku. Padahal gak kurang-kurang oleh kungguluk wentak ilmu kanuragan. Kawani kok arep. Yo, kok mburi? As! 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 Apa itu? Ada. Bedine mbak iki. Oh ngene wedi. Ya, kono barek gori. Riko aja mlayu. Nek Riko mlayu kecandak barek reang Joko Brek. PT ku balekno kono gori. Kanjeng Temenggung aturaken sebab pangabekti. Nggih, Iya. Bekti saka awakmu Datuk. Ora liwat sumpah bahwa marang jeneng sira. Bektiku lumut dereng batin lawan lahirku. Tompon sampun kula tampi Kanjeng. Mugi ndadosaken gawahing sesami-sami. Iki ndadosaken napa nggih? Pitakening manah kula wonten menapa to? Panjenengan kok ketingalipun wonten papengin dipun tunggaling. Monggo kula aturaken galih mendar sabda dumateng abdi dalem pun langgeng Kanjeng. ya. Jan-jane pancen ana sing tak pikir. Ning dadekne bombonging rasa ning batinku marang saya suwe awakmu nderek ning katembungan Surabaya. Iki dados kesem-seming batinku awit saking senengku marang sira. Leres Kanjeng. Senajan kados menapa panjenengan menika sasedayapun sesembahan wonten ing Kitha Surabaya. Mila saged to menapa ingkang dados wecaning dawuh dalem tansah lumeber dumateng sedaya para kawula alit. Sakwise watara 3 sasi kepungkur aku kelangan praweswari sing wis kabudut kundur ana pangaining Gusti Kang Ageng Jagat. Nggih, leres. Iki sing ndadekke syuting. Ning bombonge atiku yen to pancen wis deleng kowe. Mula bukane jan-jane ya ora perlu apa-apa. Ning aku mung kangen bae karomu. Niki ngaten lho Kanjeng. Panyuwun kula sampun ngantos dipun penggalih ingkang sanget-sanget. Awit menapa nyamika sesembahan sedaya para kawula. Bebasan tetes sing waspa panjenengan ingkang dumawah wonten ing Bantala menika saged damel sangaring wonten ing bumi Surabaya. Ya.
anggon musuhe melu nderekke aku. Nggih, Kanjeng. Tata wicara caturmu iki wis saya mundhak. Saya mundhak. Nggih, ngerti kahanan lan ngerti sastra. Nggih, Kanjeng. Kula menika menapa to? Kula namung kawula alit. Menawi kula saged nderekaken menapa ing dados dawuh pangandika lan tindak panjenengan saibur mening manah kula sageta kagem tuladha lare-lare nem-neman ing wedal dinten menika Kanjeng iki. Sing ndak enteni iki. Nggih, Senajan to kowe ngaku wong cilik, kawula alit. Ning anggonmu paring pangandika, anggonmu paring wicara kuwi mau lho. Sing ndadekke bombong ing ati. Ora ana wong tuaku minangka gantine wong tuaku ya kowe. Kowe sing gula wentah lan ngelithik apa sing dadi kekeliruanku kowe wis bisa ngelingke. Ndodo jroning atiku. matur suwun Kanjeng. Menawi panjenengan kagungan penggalih ingkang saged remenaken wonten ing batos kula. Ing pindho suwun nggih, aku nyuwun kanthi sanget leganing pangalih. Nggih, Anakku sakloron bagus-bagus. Ki aja nganti galih ing sungkawa. nggih, Aja nganti batine iki nelongso awit ditinggal wong tua. nggih. Ning ya sapa sing ora nelongso ora getun yen to pancen ditinggal wong tuane. Jer awakku paring pitutur, paring pituduh. Pangandika ingkang bisa ngenakne kahanan, ndak kira anakku sakloron si Bagus Sawungrana dalah si Bagus Sawungsari bisa klenggono ngono lho. Oh, nggih. Wong menapa to Kanjeng? Den Mas Sawungrana saha Den Mas Sawungsari menika satriyaning negari wonten ing praja mriki. Sageta nggih. Menapa nggih? Kula saged ngelithing setunggal. Kaping kalihipun kula saged dharma bekti dumateng putra panjenengan sampun remen Kanjeng. Ya ngono. Nggih, Panjang kaku iki dhuwur. leres. Ora ketangguh Sawungrana, ora ketangguh si Sawungsari. Nggih, Ing besok bisa nglintir kawibahan. Tenggoni lan nglungguhi kursi jating Jambatan kono. Munggih iki besok jejer dadi satriyaning ana ing Surabaya. nggih, leres Kanjeng. Mugi-mugi dawuh panjenengan menika saged lumebet dumateng Den Mas Sawungrana saha Den Mas Sawungsari. Aja pitudo lan aja wegah. Oh nggih, Yen tak jaluki tulung aweh pitutur marang anakku sakloron. Dopure dirasani. Monggo Den Mas, monggo. Monggo Den Mas. Dang. Penggirangan Dangun. Ngapunten Den Mas Sawungrana saha Den Mas Sawungsari. Wonten menapa kula dalah Kanjeng Rama ngantos kaget rawuh karaya-raya panjenengan damel kageteng sedaya para kawula. Wonten menapa? Wonten menapa, Den Mas? Ayu nebone katemenggungan kok. Menapa wonten maling? Menapa wonten tiyang badhe merja dhateng panjenengan? Kula badhe sabelo, Kang. Nggih. Monggo. Paman Kanjeng Rama. Wonten Maredian kok. Laredan. Nggih. Mosok laredan wanti lumebet wonten ing dalem kabupaten. Iki satriya sakloron kok wedi karo wong gendeng iki ya to. Napa lho mboten nate gaden kali wong gendeng ya. Gadene kali prajurit. Dang. Dados wonten menapa? Wonten tak. Nggih. Iki rada gembul iku wae Kanjeng Rama. Terus Saking dusun. tekon desa. Nggih. Lah kowe lak jaga paregolan to. Nggih, menika Sing tak kuweni pedang pangwasa kowe kelawan adimu. tau wonten nuwun sewu. Ngapunten. Wonten
mboten lare nem-neman bocah saking dusun. Teko desa. Pun berak. Joko berak. Joko. Kepengin mlebet wonten ing ketemu. Tanggung jawabku sak loron. Yen to ora nggawa tapak astane Kanjeng Rama ora bakal bisa mlebu. Sampun kula aturi. Kok sinten mawon pawongan sing badhe mlebet. Ayo katemungan Surabaya. Mboten beto tapuk asmane panjenengan, mboten kok keparengan. Penjai wonten ya nggih. Ayo iki. Ayo. Iki BC-ku. BC-ku. Ayo. BC. BC-ku go mlayu. Lan iki gak nolongan. Iki bocah iki. Mursik. Apa Mas De? Pak De, Nah, nek ngrabi mbok mude kapan? Yo. Kok Pak De? Ngene. Kak Bagus. Koni. Arek ganteng e. Iya. Wis apa ngendi? Aku raya-raya wani lumebu ning dalam kadipaten, ngoyak-ngoyak putane Kanjeng. Loh, aku kok Lidandrawati. Apa pengen rore? Lho kare 200, Dik. Kok karo 200. Takoni. Terus karepku kowe wani lumebu ing pendopo kene ana apa? Picekku go mlayu e. Tolongan iki.